ditingkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk napa dereng? Alhamdulillah. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula badhe ngaturaken wakil saking panitia sedekah desa dalu menika ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Terima kasih yang sebanyak-banyaknya terutama bagi semua warga ingkang sampun berpartisipasi untuk mendukung acara pada malam hari ini. Dengan harapan mantun niki desane disedekahi diruat makin rezekine wargane tambah kathah. Sing lara ndang cepet waras. Sing nyambut gawe gangsar rezekine. Lan ugi sebagai panitia mbok menawi wonten kurang langkungipun nyuwun agung samudra ing pangarsani. Mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Kayune jati ana cecek gondokur wajan rabi ayu gatelno ati enak rabi elek tangga gak doyan. Wong sing penting pinter golek utangan. Kebiyen Jombang tuku wedhus sing gawe klambi abang budal kados tapi raup pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula istilah tangga dulur digotong ya disangga membina kerukunan aja hanggalno. Gotong royong ojo sampe ditinggalmu ayo sing saiyek saeko praboyo wong urip pijan dolor iku gak ana artine mulane aja mek mikirno kepentingane dhewe. Kesusahan utawa peno repot duwe gawe nek
gelem rukun mesti ditolong tanggane persatuan lan kesatuan ayo diutamakno mergane cek rukun bangsa lan negara kita tapi nang sope turang kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa katik bengi iki nganakno sedekah karepe dulur sope turang kabeh nyuwun berkah tak dongakno sope turang ado teko musibah rakyat masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masya peno kenek tarian tak jaluk aja ngarsula iku sampean anggap nyangone kula aku kenal Cak Mesri ketua panitiane aku mang dijak mangan kare ayam lha kok cek enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune petik lha kok dongkele seri kalau jaluk warga sope turang kados ngeten iki mpun sampai ditinggalaken rukun agawe santosa cerah agawe bubrah sing penting rukun mangan gak mangan sing penting kok duwe ayo Cak iki jaluke titik ae jare ngono ya saya tak turuti ngene lho arek nom-noman iki kok gak ono sing kepengin melok ngelodruk goyang titik ngene iki lho wis ketok 10 juta ya iya mungkane sing karep melok lodruk Kak Sugiyo atine seneng ayo Cak kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun niku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung piring doyan sejemane karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi karo bojoku bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1
lontongku gak dibuntel godhong ngalor ngidul karo bojoku dipondong ngetan ngulon didodot-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo jangan dipangan tetep enak petuk prawan tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan ayu sirahe damak-damak namung semanten kidungan kula menawi lepat para karasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kabeh sing duwe tidak menunggu lama akan kita panggil seorang artis biduan yang sudah terkenal dan terkenal di seantero dunia. Siapakah dia? Denny Cakwan. Selamat malam Sobat Urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah, meriah banget ruame. Mangan sego padang nang Samboriti. Cakep. Warga Sobat Urang, muga akeh rezeki Allahumma. Amin. Nggawa dandang diwadahi kelaras. Cakep. Warga Sobat Urang muga-muga kabeh seger waras. Alhamdulillah. Mangan sego padang nang tengah dalan. Muga main nang nggone Sobat Urang. Bapak Polo Edi Purwanto munggah nyawer dagelan. Allahumma amin. Lah kok diguyu lah apa teh, Bek? Pak Polo Edi Purwanto mantuk. Mantuk. Wah, mboten lah niku wonge jaketan belione. Pak Polo iki termasuk pemimpin yang bijaksana. Bijaksana dan luar biasa. Ngerti karepe masyarakat. Ngerti nih Mas. Ngerti nih ngene, senengane ning kene iki nonton ludruk. Nonton ludruk. Apa maneh ludruke Budi Wijaya gak kena dinyang. Gak kena dinyang. Gak gelem. Nek gak Budi Wijaya gak gelem. Gak gelem. Mongkane iki Pak Polo sing termasuk Pak Polo sing luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Polo. Tepuk tangan. Is the best. Apa is the best iku? Yes pokoke apik ngono ae lah. Angger meletek. Hah? Iya, angger meletek iki. Pak kami tuwa. Jenenge sapa? Edi Purwanto. Edi Purwanto. Edi Purwanto. Iku luar biasa. Gak kena di padakno karo liyane. Gak kena dipadakno mbek liyane. Luar biasa wong. Temenan, gak ono kami tuwa gak kaya Edi Purwanto. Lha iya, selalu meuri-uri adat dan budaya. Betul, gak sampai mati budayane tradisine. Iya, nanti wong iki meneh liwat gak munggah-munggah. Ah, bemu padune. Masa dijolo. Lho, gak Hah? Tepuk tangan dulu tuh Pak Po. Dadak ngodot. Alhamdulillah. Modote sak pinten? Matur suwun. Gedang godho telo. Siap. Yo, kripik gedang godho telo. Gedang godho proso. Alhamdulillah. Matur suwun. Matur suwun. Semoga Bapak kami tua Edi Purwanto seger waras Allahumma. Amin. Sehat selalu. Amin. Akeh rezekine. Amin. Panjang umur. Luar biasa amin. Rabi maneh. Hah? Ngawur. Mboten ngawur, wong lanang rabi pira ae niku sah. Sing penting sing wedok oke, gak ngono Mas. Kon niku aja ngono. Apa? Kon sing nonton sak menake iki sawangen.
Sing paling enak ngarepi wong wedok apa wong lanang? Hah? Wong wedok apa wong lanang? Karepku nang wong wedok. Lho, Lah wong wedoke wis kaya ngene iki ya apa jane? kon aja ngenyek wong wedok. Lah, Kon sing mbok eling kudu siji. apa? Wong wedok iki tiang negara. Gak ana wong wedok, negara iki gak ana. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wong wedok kuat. Tetep wong lanang. Kok iso wong lanang? Sembarang kali rek gak ana wong lanang, apa wong wedok iso urip? Wong lanang sing ngopeni wong wedok. Wong lanang sing nyambut gawe golek dhuwit gawe wong wedok. Hidup wong lanang. Mbasi wong lanang nyambut gawe sampe tutuk pucuke donya. Dilumpukno akeh. Tapi nek wong wedok gak iso memanage manajemen keuangan, bosok dadi melarat kon. Tetep wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wong lanang tetep istimewa. Istimewae nandi. Sembarang kali tetep wong lanang. Lho, kok iso? Saniki sampean bayangno. Ya. Rumah tanggane gak wong lanang dadi apa katene rumah tangga? Apa wong wedok iso golek dhewe? Hidup wong lanang. Gak ngono wong lanang kene iki wedi mbek wong wedok ta. Iki kena diwaca. Nek wong lanang supit urang, alah gak ono sing wani mbek wong wedok. Asli kalah mbek wong wedok. Kon aja ngomong ngono. Ya apa? Aja ngenyek wong wedok. Kon iki nek gak ana wong wedok, gak iso kon nang kene. Ngerti ya wong wedok oleh ngandut anak. Sing suwene 9 tahun 10 bulan. Apa? Piro? 9 wulan 10 dina. Oh iya. 9 wulan 10 dina. Ngalor ngidul gotong karo bayek. Kadang-kadang didelok wong didelok kaya kendil. Apa tebate wong wedok kepengin nglairno kaya dapurmu ngono iku. Diapa-apano wedok tetep yang luar biasa. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kapak-kapakno tetep wong lanang. Kok iso wong lanang? Wong wedok meteng, wong wedok mbobot nek gak ana wong lanang. Sopo sing gawekno? Sopo sing menikmati wong wedok nek gak wong lanang? Mosok ya kosot kaya wedhus. Gak iso Mas Rasa, gak iso. Wong lanang tetep istimewa. Hidup wong lanang. Hei wong lanang. Ya angkrek dibelani karo semaur. Kon ditunjuk apolo kapok kon kok. Wah, kancaku apa oleh? Artine iki apa artine iki? Artine apa? Tetep wong lanang karo wong wedok itu mempunyai posisi yang sama. Lah, Gak oleh saling menuduh. Sing nyambut gawe ilingo sing omah iki ya nunggoni sampean. Artine ngono maksudnya iki. tapi tetep wong lanang istimewa, Mas. Istimewae nang ndi? Ya tetep istimewa, wong lanang iku derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Kok iso ngomong ngono kon? Loh, ya iso nyatane. Sembarang kali tetep wong lanang, pondasi dalam kehidupan, pondasi rumah tangga, ya tetep wong lanang, Mas. Tetep wong lanang. Wong lanang, Tapi- hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang tak kandhani. Nek gak dikai bojomu gampang. Ya apa? 150 oleh api. Apa sih? Kon wak miseri ku wis mulai tenang lho ya. Kok mulai tenang lah khidmat dibelani wong lanang. Kon aja obok-obok temen lho ya kon ya. Obok-obok koran bene. Lho, ngawur ya kon. Biru waliden lho wong wedok iku. Apa Apa ae nek gak oleh restune wong wedok, kon gak ngarep sok dadi. Kepingin daftar pejabat, gak oleh restune makmu, gak dadi. Surga di telapak kaki wong wedok. Kon gak duwe swarga, sing duwe swarga wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Krungu aku ping. saiki nek swargane wong napa? Apa? Swarga nang ngene sikile wong wedok. Ya, heeh. Lah nek sikile rangen. Sikile rangen kadasen. Mosok surgane ana range? Wonten rang ya, Bu. Gak ono ya. Tetep wong lanang. Surga kehidupan ada di wong lanang. Surga kehidupan Wong lanang. Tapi- wong wedok gak iso mendesak nek gak ana wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, wong lanang. lambemu. Lanange jagat. Rungokno sakmen akeh sing muni hidup iku wong wedok tok. Heh? Berarti nang kene iki sing luwih semangat iku wong wedok timbangane Wong lanang. wedok.
Soale wong lanang masih pejabat, masih sapa ae. Nek wis disentak wong wedok mingkup. Apapun jabatane nek disentak wong wedok, halah-halah. Pah, duwe. Kon iku jane ngomongno wong lanang apa ngomongno awakmu dhewe? Aku dhewe. Kon sing gak wani mbok wong wedok kok iso. Anane gak wani wong wedok iku karena aku ngajeni. Oh, kon ngajeni. Ngajeni wong wedok, ngono lho. Bukane gak wong lanang bukane gak berani ambek wong wedok. Kabeh ku wani. Mas yo seumpama gelut yo tetep wong lanang menang. Kok wong wedok gak bakal menang. Kok ngajak gelut sih, musuh-musuh bojone kok ngajak gelut. Artine ngene lho. Yo tetep wong lanangku sing memang presiden rumah tangga. Nah, tetapi presidene awan dhewe Prabowo. Lah kok wong lanang ki yo apa jane? Nek ngomong ambek wong sing laire Senin malam Kamis ya kaya kon iki lho. Ndi yo iku Senin malam Selasa, clok. Senin malam Kamis ya apa? Ancene lairmu iku dina Kamis. Ya. Tapi makmu ngedeni mulai Senin. Kait kon metu. Gak ngono kon ngintip makku ngeden ah. Ya gak ngono. Wah, nawemen. Tak cokot kon kok lho. Makku ngeden diintip. Sing ngintip makmu sapa ya? Apik abiyen makku nek ngeden. Mbah. Tak kandhani. Apa? Aku mrene iku seneng ya bangga ya bahagia. Ya ceria. Masalah ya apa? Aku iso bernostalgia ambek kanca-kancaku lawas. Kanca-kancaku sekolah SD zaman biyen. Kancamu lagi. Kancaku sekolah SD. Kancamu? Iya. Lu. Sapa ae? Sakoten kancaku sekolah SD Sarasa. Arek sih ono. Iku maneng guri adang. Sing adang iki sapa? Yo adang yo masak sakoten. Masak iku mang esuk masak rawon. Iya. Soto. Sawenenganku Mungkane aku mangan rawon, sakoten sing masak. Masak. Mungkane sama masakan sakoten, percaya aku. Apa? Oh, asawin. Anane asin soalnya aku seneng asin. Oh, lali gak dijoki. Banyune wis kadung sak. Palinge wis sakoten tok kancamu. Lho ya apa? Ketua kelasku biyen. Lho, mang rene nggawa es blewah. Ketua kelasmu? Ketua kelas biyen sekolah zaman SD. Mari mangan rawon soto aku digawon es blewah. Kancamu iki. Kancaku. Ketua kelasmu. Ketua kelas. Sopo jenenge? Rustin. Wis mulai ta Rustin mang. Wis mulai kabeh arek diakrek kancane nang kene mulai kok. Ana Rustin sing ngenteni nang njaba. Ana ta mang? Ana. Aku mau digawon es blewah kelegen tin. Lah ya darah petitku munggah. Darah apa? Darah petit. Darah tinggi. Darah tinggi. Kok darah petit. Paling ya mek iku tok. Kok kowe iku tok aja ngono. Iya. Nak jare emang. Hei. Ya Allah. Untumu kok wis entek ngono tin. Rustin iki kok tau mbok dodono aku fotone. Upayi ku rumah saku lah ayu sih. Gancene ayu. Lah iki kok koyo masalah. Koyo kesope turang koyoke. Koyoke aku ku panggling mang. Wong biyen ku SD ku wendel. Rustin. Wala nek sekolah iku nggawa beber, nggawa make up. Rustin iku? Iya. Lu digawe apa iku? Digawe make up. Wong arek iku senengane pamer. Mesti nang arek. Iku waktu perawan. Mlakune Rustin perawan ya apa? Mlakune Rustin perawan ya. Si perawan? Iya. Ini. Oh, iku nek perawan ya. Arek biyen mlakune. Bareng Rustin duwe bojo, anake loro. Mlakune ya apa mlakune? Rondo begagan Dik. Rustin, Mang. Kapanane Rustin iki duwe anak sampai 9. Sampai 9. Mlakune ya apa Rustin? Wah, kethuk aku ngopo. Munggo Rustin iku anake 18. Kira-kira ya apa kira-kira? Wah, bosok wae ya. Gak ngono iku ternak tamanak. Munggo kok iki. Terus apa maneh kancamu? Mari ngono kan ana cara ngono nek sekolahan biyen kan ana sing paling ayu dhewe ya. Sapa? Wah, Piatin. Ayu dhewe sak sekolah. Ayu dhewe wendel, ginu-ginu, semok, seksi luar biasa. Piatin tepuk tangan. Areke ya ana nang kene. Ana.
arek iku dengan iku warna pink ta oren iku e. Nah, di malah wayu arek. Ndi piatin iku ndi? Tin. Kon gak kepikir foto aku, Tin. Wih, sisit. Sawangane kok lawemmu ngono saiki. Lawemmu ya gak lemu, kuru gak lemu. Sik aku takon sih. Apa? Piatin niku katoke nomor pira? Saroku biyen nang SD nek adus tak intip iku nomor 4. Lah kok iki mang aku rek gawe SSSL. Ngono. Ngene waran piatin. Nek tuku kathok gak usah milih sing gedhe. Tin, nek tuku kathok aja sing gedhe-gedhe ya. Milih sing cilik gak apa-apa. Milih sing cilik, Tin. Carane cek sedeng. Carane sing cilik ya apa? Kathok dicekel. Dicekel. Keplekno plek. Palek. Unyer. Unyer. Keplekno maneh plek. Unyer. Ping 3 sedeng pisan. Mau pikir martabak ah. Wong kathok dipalak-palak. Lah iya. Dek gak tuku sing angel-angel. Mari ngono tak critane jaman biyen ya. Heeh. Misen niku royokan arek lanang. Miseni. Ya ambek piatin. Royokan arek lanang. Royokan ambek lanang miseni. Iku ya kancamu. Koncoku miseni, piatin, sakotin, rustin, koncoku kabeh. Iku Koncoku kabeh. lak biyen ah. Biyen masih saiki tetep konco. Si akrab. Tetep menjalur silaturahmi. Nyambung silaturahmi. Jombang Malang gak ada rintangan. Iya, Sing iya. penting sik sering hubungan. Oh, serupa. Berarti WA-ne Suratin dilebono WA-mu ngono Ya ta? dilebono WA aku ngono. WA kok ya dilebono WA aku iku lho. Nomere maksudnya. Nomorku ya tak pek dhewe, Mas. Nomor kok tak kekekno iku emang gue cowok apaan? Nomor HP-ne lho. Tak gowo dhewe. Lah ya nomere HP-ne Piatin, Iya. iku dilebono nomor HP-mu. Gak kenek dilebokno. Pak Misteri kula nyerang irusnya rada panas ngono. Gak ono sing panas. Apa? Panas kok dinget dipateni dilu adem. Kandhane aku sedina ngoyo iku ono ping 200 wae iki, Mang. Kon ngoyo. Aku ngoyo sampe panggling aku ini. Panggling apa? Lah biasae ngene. Iki mangka demen kok ngene. Masalah. Kuatir bek terus ilang. Iya. Ya mek iku tok kancamu wis. Ya mek iku tok, tapi Iya. kan aku mari kene iku mlaku-mlaku jalan-jalan. Ya. Jenenge aku kan kangen sih mbek kampung halamanku zaman Kangen kecil dulu. Karo apa iki sope turang. Sope turang kangen. Iya. Aku mlaku menikmati pemandangan mbek rokokan. Iya. Aku ditabrak wong wedok. Kon ditabrak? Deyel. Wong wedok iki nabrak Wong kon. wedok. Kon kenal gak iku? Aku kate moring-moring soroso. Iya. Aku wis metingkrik ngene. Kon Ya. metingkrengmu ya apa menikranmu? Eh. Kok koyok mochi ngene kon iki. Oleh memetingkrik. Terus? Wis tak koyo kereng ngono lho. Iya, kereng. Diangkrek ngene. Kon ngomong ngono. Barang noleh. Wah, Hmm. ono lagu di India. Ya apa? Sweet. Sret? Ya Allah mantanku biyen. Mantanku biyen. Kon ngomong aja cemplang-cemplung lho ya. Sumpah yo demi Allah aku tidak berbohong hari ini. Kon duwe mantan nduk kene. Mantan. Ayu ya. An. Wayu. Sing nubruk kon mang. Iya. Sopo iku? Parni. Par, gak teko Mang Parni, Mang. Mantanku biyen Parni. Ditobruk Parni kon. Aku ditobrok Parni diangkrek, Parni rek. Iku biyen ayu areke ya. Wayu biyen iku wayu wong idola nek gak ayu aku lapo bisa mencintai dia. Iya. Sampai Aku saiki. sangat mencintai. Mm-mm. Luar biasa cintaku kepadanya. Oh, iya, Sampai iya, Parni iya. ku. Tapi wis saiki wis duwe bojo dhewe-dhewe. Wis, ndak, aku- Iku cuman kenangan. Saiki arek lho rondo. Ambemu kon digasak wong kene kon kok lho. Temenan. Kok iso ngomong rondo itu kon di rondo. Parni lah rondo ya. Percaya. Gak percaya. Kok ndolek dukungan iku lho. Bukannya gak dukungan anjene yo. Ketika iku aku gak iso lanjut sampai Parni karena apa? Kenapa? Apa kon kok sampai gak iso lanjut sampai Parni? Aku konangan selingkuh. Praen koyo tutupe muk isik selingkuh. Aku selingkuh, aku WA-WAan, pas video call, lah kok Parni nang guriku. Parni kok mburimu. Guriku konangan aku selingkuh. Terus Yo konangan akhirnya putus. putus areke. Gara-gara aku selingkuh. Gara-gara selingkuh kok akhirnya putus sampai Parni. Terus Ya selingkuh iku, Mang. kon terus mari ngono wis bisa. Bisa. Oh. Tapi ambek selingkuhanku aku terus berhubungan. karo selingkuhanmu iku Iya. mau. Sopo jenenge? Jumainah.
Kok cek akeh. Aku selingkuh ambek Jumainah. Jumainah. Areke teko. Mbok teko mbok gak iku, Mang? Gak teko ya? Hah? Krungu? Mang iku WA aku jarene awake greges adem panas. WA aku kene ya Allah mau mesra. Areke. Sayangku Wanto. Heeh. Kekasihku yang kucintai dulu. Wah. Terus Sepurane aku kok gak iso gelek awakmu perform ya. Lapo Jumainah? Jumainah jawab. Jumainah jawab. Aku lagi sakit greges Wanto. Iya, Jumainah iso sakit greges. Jumainah esuk selingkuh ambek kon ketemu pirang perkara Jumainah iku. Masalah Jumainah ku yo ngono suwayang temen ambek aku gak karu-karuan. Karo kon waktu iku. Lo luar biasa Iya, cintae, tapi aku gak iso jalan karena beda pendapat. Oh, tadi karepmu mbek karepe Jumainah gak cocok. Gak cocok. Akhirnya kon Aku putus akhirnya aku mengembara untuk mencari cinta sejati. ketoke putusmu gak mergo kon beda pendapat. Apa? Aku nek ngarani kon pasti beda keyakinan. Gak keyakinan. Iya kon beda keyakinan. Jumainah kon yakin tapi Jumainah gak yakin belas sampe kon. Iku gak tak omongno soalnya aku isin. Oh iya. Ngono lho. Terus mari-mari mbek Jumainah, Aku nemu RT sebelah arek wedok. Masalah wanita idaman sopit urang. bodine, Bodine aduhai kayak gitar Eropa. kulite, Kulite ayu putih, badane montok. jenenge sapa? Sulia. Tepuk tangan buat kekasihku Sulia. Alhamdulillah Sulia. Aku heran sakmenake kok ya kolu lho mbek kon iki. Asline gak kolu dikolu-koluno. Sulia ana Sulia. Gak teko pisan. Heh, Apa? turu. Sulia iku ya ngono nasibe gak berbeda ambek Kambek sing liyane. liya-liyane padha rondoe. Kon iso kon nambemu cengklang-cengklung kon lho ya. Ancene nggih. Nggih napa nggih? Saumpama biyen Sulia nurut aku, gak mungkin dadi rondo. Munggo nurut awakmu dadi apa? Dadi gak karu-karuan. Gak sik gak ngono sik sakmunake kancamu kok rondo kabeh. Lah ya rondo kabeh Sulia wis tala Sulia ngono. Heeh. Awak dhewe iku masih yo mencintai tapi wong tuane gak merestui, Mas. Oh, wong metuane gak merestui. Mergane apa? Saat itu aku sedih, Mas. Gak usah. Kon nek masalah kaya ngono kon gak usah guyu. Isini-sini. Nangis. Aku nangis iki cerita. Kok kon nangis ae? Nangis. Lu kok gak ono bedane kon guyu ambek nangis? Masa gak ada bedanya ya? Gak blas. Ya Allah, ngene. Aku kan saling mencintai Sulia. Iya. Dan di saat itu Sulia bener-bener mencintaiku, Iya. pengen menjadikanku masa depan. Loh, kon Tapi- dadekno masa depan. Iya, Artine kepengin gandeng karo awakmu. pengen gandeng mbak aku, Iya, wong tuane gak setuju gara-gara aku ki kurang duwe apa-apa. Akhirnya Sulia dijodohno ambek wong liya. Sulia iku. Aku sakit hati dan terluka. Di saat aku merenung di ganggangan sopet urang, Mas. Iya. Ono arek wedok menghampiriku. Waktu kon dipisah karo Sulia, kon ngelamun nang perapatan kono. Perapatan. Terus Ada seorang wanita cantik menghampiriku, Mas. minangka tombo kanggo awakmu. Tombok gawe aku. Jenenge sapa? Rustin. Rustin datang menghampiriku dan bertanya, Ya apa? Mas kenapa? Aku mari putus sampai Sulia. Dek ngomong ini, sama niku lapo pacaran mbek Sulia. Iya. Sulia iku endel. Gak kena digawe Gak kena daringan. ge temenan. Iya. Wis sampe aku wae ngono. Batinku Rustin kok nyah-nyoh ngene. Langsung menawarkan diri ngono ku lho. Kan aku juga gak mau, Mas. Memang gua cowok apaan? Potonganmu kaya telek. Penggagus lho kon. Lah kok aku mlaku ambek Rustin ana wong wedok teko. Gegeran Rustin nambah wedok mah geger geden. Rustin gandeng karo awakmu mlaku. Mlaku ana arek Wong wedok teko. Payo geger geden. Arek wedok iku mah jare seneng aku wis suwe.
tapi gak berani mengungkapkan cintanya. Loro ati, mergo Rustin. Rustin gara-gara Rustin. Areke iku. Oh iya. Sapa areke iku? Mulyani. Mulyani gegeran mbek Rustin, Mas. Menembene mbok melek titik mbok umur wong arek koyo. Lah ndare emang. Hah? Mul, sudahlah yang lalu biar berlalu. Ini hanyalah flashback. Kita berbicara tentang nostalgia, Mul, ya. Aku gak nyalano rek loro Mas wong anjene aku gantenge koyo ngene ya. Gantengku kan luar biasa, Mas. Untung lho kon iku. Untunge lha apa? Kok coba iki mendung-mendung kok dadek ndukur. Kon iki kesamber kaya kon iku. Kesamber apa? Apa to kamu kayak penangkal petir ngono ae kok. Mas, ya. Pas gegeran deyel. Heeh. Jelalah Hansip Linmas teko moro ngamano arek-arek. Lah Linmas sing yo pakdeku, untunge pakdeku Linmas iku mang. Ono masalah. Rustin karo Sulia. Sulia gegeran. Gegeran nduk kono. Heeh. Ono Hansip teko. Teko. Linmas teko. Teko. Ngewangi awakmu. Ngewangi aku. Misa wong wedok iku mau. Misa wedok iku mang. Berarti kenal kon. Pakdeku Sapa jenenge? Surasa. Surasa mbelani aku ponakane sing tercinta paling ganteng. Paling gane ketatap emik. Iya. Cak Surasa iki pakdemu. Pakdeku. Dipisah Rustin karo Sulia. Dipisah Rustin ambek Sulia iku mang aja tukaran. Terus bareng Hansip teko maneh situ. Lah kok wotok teko ngene. Kaya gak ngereken ngono ah. Kaya gak ngereken. Hansip iku mau. Iya iku ya pakdeku tiba yo anak. Gak gelem ngewangi tambah kowah-kowo. Kowah wotok. Sopo Hansip iku? Parman. Parman iku ngono. Papo. Parman iku yo ngono ewange Sarmidi. Ewange Sarmidi. Tapi Sarmidi ku tangkas wonge. Sarmidi akas. Sarmidi yo ngono tau gelut ambek Solikan. Kon niku aja kain-kain kon niku. Gak kain-kain, Mas. Wong Parman iku lho wonge ku ayem. Wong iku tenang. Wong gak ketenang ngono ya apa? Lho wonge gak tahu atik tukar-tukaran ngono. Lah iku buktine Solikan geger perkara Aulia. Iya. Tepuk tangan Aulia. Solikin, Suparman. Matur suwun. Tak kandhani. Kon matur suwun dikeki apa? Gak dikeki apa-apa. Kok iso matur nuwun. Iya, apa? Kon kandhani apa? Ayo nang omahe Taji. Ana apa? Rawame dina iki. Taji bayan niku. Wes ayo melok aku. Ono apa? Wah, apik pokoke. Ayo. Ayo wong jan dadi gedhe nek rono. Ayo. Loh, Brit. Dindok tandit. Gange dicocok. Kacau. Ayo. Kok gak iso move.
kacau. Ayo, Gang. Gang. Hei. Sapa jenggong? Jembek aku. Wong kok mu. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Dina ganti. Ayo, Brip. Ayo, ayo. Oh, alah. Jembeki. Ora ngurusi kamu. Ya, ya. Pani kon kena. Oh, ngoso. Ini gandol. Corah ngurusi awakmu geger terus. Ora ngurus awakmu. Wong sugih kesuwur sak supet kurang. Dasar sugih, sugih tani. Tani tak sambi ndukun. Dukun kare dukun tiban, dingin namani Yumi liwat pinggir omah, ketiban genteng 200. Udah lara moto, tak suluk motone utul. Nyunem lara weteng, tak suluk wetenge amblas. Parselana gak terimakno, aku tarik cek, isapono titi bacol lajur tanpa doh. Aku iso ndalang. Kacau. Arjuna ancuning rat sing ratoni Baladewa. Arjuna bojone papat ngalor idur njaluk gegere lara. Kacau. Enek sing ngono kok ula. Aku tukono ula sak tari ulah jenenge.
Weh bodoh yang ngono. Nyawang teh batune nyar. Tak delikno karo wong. Bojo gak ada bojo. De bojo gak ada bojo, oleh nyotot ae. Regetan tak tinggal nang Tegal. Lho kono aku tuku purel 5. Tak ganyan teko pucuk, teko tengah, teko sikil, kok rasane padha. Sorry manis. Kurang manis, tambahi gula. Ngomong apa? Siapa sing ngomong lah? Sing ngomong lek nang Tegal nggawa purel. Sapa? Berarti kon selama iki lek pamitan nang Tegal iku nggawa gendakamu ngono ya. Budal sobo pelencing, iku berarti nggawa gendakamu ya. Alasan. Saka purel sapa? Lah cangkemmu iki mama mari ngomong Dedi. Apa lek aku kok pengcerik iku aku wedi? Lho, kon gak wedi? Gak. Gak wedi? Gak. Ya wis. Wis tuwek. Gak nyebut tuweke. Sapa tuwek? Kon Debat tuwek ya diparani codot. Pukul. Sapa muni bobol? Apa muni bobol? Pukul. lho wong lanang-lanang lho padahal iku taume wong lanang. Malah ngongkon aku mukul. Ha? Berarti ketara lek perbuatanmu iku gak tau bener. Ya ta gak? Nggih napa mboten? Apa itu? Sik, saksine wong sakmene kae. Tangga-tanggaku ngomong sakmene kae iki ngomong. Awakmu lek nang sawah isuk nang Tegal isuk sobo. Iku butuhe ora nang Tegal, butuhe mathuki gendakmu. Duwe titik panen dele, panen jagung, panen pari. Iki lho, Dek bojoku. Oleh panen. Lah. Mestine ku ngono. Panen apa kek? Oleh 1 juta 2 juta ki lho, Dek, duwike olehe. Lho, ora. Oleh dhuwit 5 juta dikekno bojo 2,5 juta. Oleh 10 juta dikekno bojo 3,5 juta. Liyane kok ge budal ngondol. Lho. Iya ta, Kak? Aja dome aku meneng, Cak. Saiki aku buktine aku krungu kopengku dhewe. Mikir ta gak kon iku? Apa-apa gendakamu kok ujo? Apa-apa gendakamu? Kon lek lara sing ngramut bojomu duduk gendakamu. Ayo, takon karo wong sakmene kae, bener apa salah? Sik, takono. Takono. Alah. Yo, karo gogo. Ayo takono. Aku nglakoni ngono bener apa salah? Bener apa salah? Salah apa bener? Diamput yo. Sik. Kate ngomong apa kok nek wis salah? Kok ngomong apa? Wong lanang kok. Sepurane yang. Sok-sok. Sepurane yang. Untuk kene. Sik. Lha apa yang anggenmu
Aku gendakamu ngono ta? Sekarang begini. Kacau. Menenge tak ketok menengah titikna. Hah? Apa? Hah? Sekarang begini. Ngene lho sayang. Nek wong lanang ki metu. Lah, iki wong wedok ndok omah. Iku lape guyu kok. Ngene sayang. Nek wong lanang ki metu. Terus wedang kudu cemepak. Lah nek wedang cemepak wong lanang ayem. Iku lha opo? Apa terus aku lek kok sayang-sayang iku terus lali? Apa terus aku lali? Apa? Gantung. Pipi ditabok sandal nang teleke. Ya Bapak. Ampun. Oh, iso. Wes gak kakek ngomong. Ngomong. Gore duwe. Duwe tak tetepno awakmu lho ndi? Kapan? Kon bali. Iki lho. Kon bali. Wani tak kok. Lho, apamu tak medeni Kok cinta-ji? kok wani karo lanang. Alah. Kon nantang gelut. Tak karo kok jawa kon. Lho kan ngejak apa? Tak pegat kon. Loh, alhamdulillah ya Allah. Keturutan aku dipegat. Ayo. Akeh wong seneng lek aku dipegat taji. Ayo. Akeh urang sing ngenteni wong sakmene kae ku lho padha ngenteni rondoku. Hah? Ayo takonono. Nggih napa mboten, Pak? Boten ngono lho. Wes gorene duwike, ge bayar arisan. Ya sik ta. Sik tak gelekane. Ora usah sok-sok nglali. Tak golekane dhisik. Iki. Iki sak grombol kate kok jabuk. Nang awakmu biasa lek ndelekno dhuwit nduk kono. Ancene garo tak glinter campur iki mbako. Wes kene ae. Engko lek yurah rene keno. Hah? Engko lek yurah rene nagih dhuwit arisan keno. Heeh. Aku tak blonjo. Oh, iki blonjo tak ki blonjo. Ora semayan karo wong kon. Lho, aku iku semayan karo sapa? Bah, iki nelpon. Telepon sapa, Cok? Gawe-gawe lho ya. Alah ngene. Halo. Nduk ndi sampean? Awakmu jawab. Mas santeni, nduk ngarepe tempe LN ngono ya. Ayo. Apane? Konangan saiki kon. Lapo kon nduk ngarepe tempe LN iku. Listrik 2 wulan gak dibayar, Aku janjian karo pegawai PLN. Gak oleh? Lah ora kok muni tempe LN ngono. Lah, apa PLN. Lah manggone nduk ndi? Ya nduk tempe LN. Kacau. Wes pokoke engko lek yurah rene, kekno duwike arisan iku. Ya. Aku tak blonjo ambek bayar arisan sing situke. Ya sayang. Nek piro? Lho, arisanku ta? Lah Arisanku lho, arisan sak wong Indonesia. Gelare sumbungmu. Guru tau oleh kok arisan sak Indonesia. Loh, Paling kok gesorok wong lanang. Lho, lah makane aku gak tau oleh-oleh wong arisan sak
Indonesia. Indonesia nggih sae. Kenapa aku gesai kon? Aku budal. Udah lo. Aja lali duwe lho ya. Iya, sayang. Bu, kula netep niki nggih. Garangan niki nggih. Garangan. Bojone digarangno. Tetep niki mangke lek metu kedik, tolong sampean bungok-bungok nggih, Bu nggih. Alah, iwange akeh nduk kene. Ngomong ae. Ayo, bengok-bengok. Oh, iya, iya. Aman, aman. Aman. Ngono nek rondo rene tak puja-puja. Sayang, sayang. Kacu, kacu. Bisa kaya umbah-umbah. Amit Pak, kula nuwun. Lapa Pakmu? Ngamen Pak. Amen. Nggih. Kate lapo amen nyanyi apa? Ngamen ya ngamen kate lapo. Ah nyanyi ta. Kula ngamen Pak, nyanyi Pak. Sing penak. Bismillahirrahmanirrahim. Sebuah lagu kupetunjukkan untuk Suliah. Duh. Omongnya lagu Suliah. Pak, Rupiah. lagu ini ku persembahkan buat kekasihku Suliah. Oh Suliah. Nah, Suliah, Rineolia. Baik saudara-saudara, izinkanlah saya bernyanyi di depan saudara-saudara. Karena jika saudara-saudara kepingin banyak saudara, maka saudara-saudara harus sering-sering berkunjung di depan saudara-saudara. Karena saudara-saudara saya bisa hadir di depan saudara-saudara. Maka dariku saudara-saudara, izinkanlah saya bernyanyi di depan Saudara-saudara. Kakean saudara. Sabar Pak, sing duwe omah muring-muring. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, Paris. sepatumu dari Itali. Tali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Gari. Manalah mungkin darahmu yang suka hura-hura. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, ada reng rondo aja direbut. Apa no Pak? Pakai kelek. Sing duwe omah muring-muring. Penak kok mburi jambu alas. Sing duwe omah muring-muring. Ganti Pak. Kalau ku seorang diri, hanya berteman sepi dan angin malam. Ku coba merenungi tentang jalan hidupmu dalam cinta. Ada kecil Kayak jadi kempot. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, ada reng rondo aja direbut. Ganti. Sing duwe omah muring-muring. Anene padaya apa dikekena, apa dia, apa dikekekut, apa tidak
pati kut apa deye akrungu suarane kendang tembut penontonne cingkrak goyang akrungu suarane kucing hush penontonne cingkrak kraya akrungu suarane bledek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengamen goblok dak ada innalillahi. Awane lo mendung kete seudan, Pak. Ora boleh. Sangune, Pak. Beginilah jadi orang miskin. Selalu direndahkan dan diremehkan. Tapi tak apa. Biarpun ngamen yang penting halal. Betul apa mboten? Sementing tidak mencuri. Betul. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar, dumtak. Pak mau somek 2000, Pak. Nek gelem ya iku, gak gelem ya wis. Perjalananku Jombang Malang iku entek 45 lho, Pak. Lah 45 ayo sangu kudu teko omah. Aku mau numpak bis Bagong mutah. Entene Bagong kok tunggangi. Pak Bono, Pak. Gak. Lala medhit sing di omah. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Amen mata-matakno. Potonganmu kaya. Hah? Mata-matakno ne. Taunya bathukmu kon. Oh, kok iso. Wah, teko, ya. Kotak tari ular, matamu gak ketok ta? Bos iki no. Go. Iya. Sugeng dalu Bapak, selamat malam. Wes rek bengi iki kok selamat malam. Gantenge wong iki rek. Kok iso ganteng ngene iki, Pak? Biyen sunate nanggap apa, Pak? Nanggap wong watuk. Gantenge. Bener, nang kene iki ana kumbeng desa. Gantenge apa iki, Pak? Kok gerenjel-gerenjel gembol gedang goreng kon. Mas awakmu yo gembol gedang goreng. Pringisi, Pak. Kenalkan, saya Kajol dari Indio. Apa bajol dari Indio? Pak, gak tau ndelok film India peno. Kajol film kucek-kucek matane iku lho, Pak. Oh, kelilipen. Sing ngene iki lho, tumpes ae. Bongko ae. Timbang kon tuwek ngene. Bongko wae. Aku urip dhewe. Tapi gak iso ngadege.
nek padha ya jengeng ae. Jengong sing ngendi? Jengeng sing kene. Tau tak cekeli kok turu wae. Cancen karipan. Aku penari ular, Pak. Oh, penari ular. Ngamen, Pak. Endi? Teko India. Oh, India. Seje penari ular Malang, Surabaya, Jombang. Lain sampe aku. Paling penari ular liyane iki Ula Sawa Kembang sing kono bisae. Lho. Aku gawe King Cobra. Wah, King Cobra. King Cobra. Aduh. Bapak ini kurang ajar, ndoke ula dijemok. King Cobra. Mau menari sekarang ya, Pak? Iya. Wis bengi aku engko mulai kecakup, Bapak. Iya, Bapak kecakup nek diobong. Lho lali, Pak. Lah, lali piye? Kasetku gak kegawa. Alah. Tabuhi cangkemmu ae, po, Pak. Loh. Tak ulangi. Piye? Torore roret kok kendange cek kono. Piye, Bang? Torore roret. Ngono ta? Heeh. Tabono dhewek wis. Aku sing menari. Wong dijaluki nabuhi ngono e gak gelem anjen mbone ancuk kon niku. Piro angele torore roret. Rupane kaya kecoak gilap. Ya potonganmu kaya waluhan. Terore. Dorong kok anteni 1 2 3 torore. Oh iya. Irungmu kaya jambu kelampuk. Ayo mulai. Torore. Jere ditungi. 1 2 3. Hitunge sing temen. 1 2 3. Lah nek temen iki awak dhewe nyandak. 1 2 Nek 3. nyandak awak dhewe muni. Piye? 1 2 3. Selamat malam warga Supeturang. Tepuk tangan untuk penari ular Moniokta. Selamat malam Bapak Lurah. Selamat malam Bapak Polo. Dan selamat King Cobra lho, King Cobra lho. Aku wedi nyembur. Lho akene nyembur King Cobra meneng wae. Nuruta tak tono kon nyembur matamu bongko. Kon iso nang kene tak takon. Toh, Darmanto, aja ngono toh. Ayo torore. Aku wedi nyembur tak ngado. Lungguwa. Ngado nyembur ya. Kak. Cangkemmu wis tak solasi. Wak cangkemmu tak main kula gorong. Wis tak pines. Amrip. Diampun, rokmu sangit. Meneng wae ta, Pak. Cek cerewete se wong nanggap kok. Rokmu ambune gak enak ya. Lali gak tak. Hei, grip, kaya Anoman. Kacau. Penari ular guling calangsing kaya aku. Lincah kaya Anoman. Takut teman iki. Sampe bajak-bayi lanang kabeh. Anomane mulat. Ayo, Cuk. Wes tak guyu. Hop. Kon guyu tapi ngentut kon. Ngadep rene kon.
kebiasaan. Iso krek. Kakentelo. Terore lore lorero terore lorero terore lorero terore. Aduh, aduh kocek. Aduh, Merangsang ya, Pak. Ora, Merangsang. pakumu kedawan. Aku wedok nggawa paku ya apa sih, Pak? Ah, paku budur. Rore langsung uloe tak tokno. Aku wedi Langsung yo. dung. Tekan ulane tekan do nyembur. Kok gak kira nyembur. Iya wis, wani aku. Ayo. Terore rore rore. Terore rore. Terore rore. Aku sandal dudu ulo. Kan iki ora nek ulo wedi e. Terore rore rore. Terore rore rore. Terore rore. Hop. Adegan mendebarkan. Dung. Terore. Aja medeni aku ya wedi. Mata kentut kro. Aku dicecek kula. Cuman ulo jejeg. Uloe suwitan. Uloe suwitan. Piye? Kali kata. Meneng kok. Wedi. Merake obat disembur kae lo jawane lho. Iya. Wedi aku. Wedi. Nuduk. Iki ulo kok ana sabun gip. Sabune oye iki. Gruduk. Ayo bareng kemo. Gruduk. Oh. Ulone gip, ulone nyembur. Uloe ganas mangano nunggu wae. Aku wedi. Meneng wae uloe ganas. Gruduk. Ulo iki cek ganase sing nyembur terus. Waduh kadasen aku. Kesenak cuk. Apa kan nyembur tak dekep kelegek. Kalau ulo temenan metu. Ah, aku mau wedi ya. Begitu metu langsung terorero dulu sih. Atraksi yang cukup mendebarkan. Mami Okta menjinakkan ular king kobra.
Iya. Ula ndangak. Iya. Ndangak maneh. Iya. Tepuk tangan. Tararerorerore. Rerorerore. Yarerore. Rerorere. Jaluk duwike. Stop! Gangsal torerore. Ngene kok jere ular kobra iki lho. Iki kaya encong. Matamu katarak ta? Ndi? Iki lak dawa, Dawa. kaya ula. Ha. Iki apa? Iku encong. Lah ya ula entong. Lu kok tak cocok kon matamu. Ayo. Duwe, Pak. Kok gak manut tambah dituthuk lentong. Wis, Piro, Ji? ya iku. 2000. Heeh. Kon gak ngajeni seniman kon. Lah, sampeyan. 4000. Iya. Loh, sewane kelambi kae wis 1,5 juta. Kok mbok kei 4000 kon, Kon njaluk terore. Enak mulih. Awas kon. Sugih mleki. Bah, Meneh mate gak digotong wong kok. diremot. Telorot teko wetan. Bah, ora ngancam ora gatekno kon. Kon mulai liwat ditaat. Walah, kapok kon. Ongko kon, ayo. Hongor kon yo. Lapor. jedeg pakane mentok.
bolong ta iki. Nah. Yo, duwe anggrem. Enak mulai. Mulai. Mulai nak. Wis seru. Waduh, kacau iki. Hei! Jalan kamu ya? Jalan kamu. Wah, gawe ngene iki. Wong kebacut kon niku. Apa? Biyen melarat ambek kanca iku apik. Saiki wis sugih ambek kanca, gak mambu memper. Oh, iki ngawakmu sing ngurui ta? Aku sing ngongkon aku. Halo, Kakak. Iya. Ngongkon aja kate. Re. Sik to. Tibake warasmu iku dicewoki. Kacau. Aku dicambeti cek gelis gede. Ambune ya apa ambune? Alah, iso amis. Wong edan ngene iku. Wis, Luk. Saiki kene ya. Iki desa ndi? Desa ndi? Supit Supit turang. Yo, supit turang nekan Ludruk Budi Wijaya. Luar biasa. Pira dituku? Wis tak mulih. Matur nuwun karo dulur-dulur supit turang. Iya, Cak. Muga-muga padha sehat kabeh. Amin. Muga-muga rezekine mlimpah ruah. Amin. Kapan-kapan cek iso nanggap Budi Wijaya maneh. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa, Cak? Permintaan Oh iya. geger gempol porong. Oh. Zaman londo. Iya. Joko